Renungan Padinan GKJ Purwantoro Setupahing Gangsal Juni 2021 ingkang kacawisaken dening Pendeta Yahya Tirta Prawita lan kawasaken dening kula Suklisni saking pepantan kula. Dene pangandikanipun Gusti ing wekdal menika ingkang kapetik saking Injil Lukas 8 ayat 1 ngantos gangsal 11 ingkang mekaten suraosipun. Wong akeh saka ndi-ndi ora kendhat-kendhat padha teka suwan Gusti Yesus. Nalika wis akeh sing padha nglumpuk, Gusti Yesus nuli lumulan nganggo pasemon mangkene. Ana wong nyebar wiji. Nalika lagi nyawurake wiji mau ana ing pategalane, ana wiji sawetara sing tiba ana ing dalan. Wiji mau nuli ana sing kepidak-pidak dening wong liwat. Lan ana sing dicucuki manuk. Uga ana wiji sawetara sing tiba ana ing lemah padas. Barang wiji mau wiwit tukul nuli mati, jalaran lemahe garing. Ana wiji sawetara liyane sing tiba ana ing gumbul eri. Barang wiji mau tukul nuli kalindih dening gumbul mau temah mati. Nanging uga ana wiji sawetara sing tiba ana ing lemah loh. Wiji mau tukul lan metokake woh. Wiji siji metokake woh tikel 100. Gusti Yesus mungkasi piwulangi serono ngandika. Sopo sing duwe kuping podo ngrungokno. Poros kabat nuli podo nyuwun pirsa marang Gusti Yesus bab tegese pasemon mau. Pangandikane. Wewadine kratone Allah kuwi mung diblakakake marang kowe. Dene wong-wong liya mung ndak wulang serono pasemon. Supaya senadyan padha ndeleng ora weruh lan senadyan padha krungu ora ngerti. Pangandikane Gusti Yesus. Maknane pasemon bab wong nyebar wiji kuwi mangkene. Wiji kuwi pangandikane Allah. Wiji sing tiba ana ing dalan kuwi wong sing padha krungu pangandikane Allah. Nanging iblis nuli teka mbusek pangandika mau saka ing atine. Nganti wong mau ora percaya sarta ora dislametake. Dene wiji sing tiba ing lemah padas kuwi wong sing krungu pangandikane Allah lan nampani pangandika mau kelawan bunga. Nanging pangandika mau ora dirasakake kanthi temenan, olehe percaya mung sedhela. Bareng ana godha teka, wong mau ora tahan banjur ninggalake kapercayane. Dene wiji sing tiba ana ing antarane tetukulan eri, kuwi wong sing ngrungokake pangandikane Allah. Nanging bareng tukul pangandika mau kalindih dening rasa sumelang, kasugihan lan kanikmataning donya, nganti pangandika mau ora rumesep ing ati lan ora metokake percaya kang mantep. Dene wiji sing tiba ana ing lemah loh, kuwi wong sing ngrungokake pangandikane Allah lan tansah ngrasak-ngrasakake pangandika mau kelawan temenan lan bangun turut. Wekasane pangandika mau metokake percaya sing mantep ana ing atine wong mau. Haleluya. Amin. Poros sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Dene pangandikanipun Gusti wonten ing wekdal menika kaparingan jejer inggih menika brayat kang dadi palemahan subur. Brayat kang remen nyinaoni lan ngestokake piwulangi sabdane Gusti iku kaya dene palemahan kang subur kang nukulake winih sabda pangandikane Gusti kang kasebar tukul lan ngasilaken woh. Pasemon kang kawulangake dening Gusti Yesus dina iki ngatak kita supaya saben brayat migunakake wekdal kanggo ndedonga bebarengan. Maos lan ngraos-ngraosake sabda pangandikane Gusti lan saben dinten kaanyarake ing tata urip kang ngestokake kersane Gusti. Ing jaman iki manuk kang nutuli winih kang katandur bisa awujud handphone kang tansah dicekel nganti ora nggatekake wong liyane senadyan manggon saomah. Bisa uga awujud acara TV sing disenengi nganti gawean sing luweh utama dilalekake. Lemah padas lan rerungkutan wit eri iku bisa awujud ana ing kahanan sakupeng kang nggodha. Ndadekake kita kajiret
ing perkara-perkara kang ora perlu, sangsaya nukulake wasumelang, dudu kabungahan, panuwun lan syukur ing ngarsane Gusti. Sumangga gesang kita sakbrayat tansah dadi palemahan kang subur. Panggonan wiji sabdane Gusti kang kasebar tukul, metokake percaya sing mantep ngadepi kahanan donya sakmanti. Mujudake brayat kang binerkahan, tansah bungah lan kebak panuwun. Amin. Sumangga kita ndedonga. Gusti, mugi kawula sakbrayat tansah nyawisake wekdal. Makempal sakbrayat ing pangabekti, ndedonga lan nyinaoni sabdanipun Gusti. Amin.